Krajan Jogomrekut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jojo kantaran pausayekti Tengolena prapteng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon Latiala ya Manharya werti paman Dursasana nyadhong dawuh paman Sengkuni ingkang sampun medaling jawi nitih bendi Dursasana nyungsung warti Ladialah Manwarta paman Sengkuna medaling jaba nitih kreta Dursasana nyungsung warta paman Sengkunar medaling latar nitih dokar Dursasana nyungsung abah Panharya Sengkuna ndase atos cangkemmu le kok ngarep dirungokne penak kok ngatos-ngatos ndase wong tuwa sing penak omong karo wong tuwek iki aku ki pakmu cilik aku ki ommu ngono mboten mesti man monggo sumangga kula aturi paring dawuh. Paman Harya kula pun kareta marmaca madhong dawuh paman. Kang Putra Jayadrata cumadhong kabar paman. Aswatama ugi mekaten paman. Wis Kurawa kabeh ora usah dadak kakian gunem kang tanpa guna. Kang baku saiki para Kurawa do lakonana telung perkara. Siji ngrungokno, loro ngrasakno, telu nglakonana. Merga kowe bisa tekan kene iki sing mbayari negara, ngono. Kudu bisa nindakake apa kang dadi dawuhe dulurmu tuwa anak Anggir Duryudana. Tekan kene iki sing dipamrih ora ana liya kejaba mung supaya ponakanmu si Lesmana Mandrakumara bisa jejodohan karo putrane Putri Nalendra ing Dwaramati ya kuwi kang asesilih si Endang lara temon. Ning syarate iki mengko kudu mateni si Petruk merga apa? Merga Petruk nunggal karep karo kekarepane wong Ngastina. Nek Petruk isih meger-meger urip tangeh kelakone ponakmu bakal entuk bojo le. Mula dina sak mengko siagakna para wadyabala. Ngastina krit lampit brungkat kimpul. Dina iki anggonmu dandan aja kok kendroni ning kepara kencengana. Goleki Petruk kantong bolong ketemu karo Petruk ora usah dadak kesuwen bondo tangane srimpung sikile biabat gulune. Ngertaken dawuh awan. Swatama wonten dawuh awan metu njaba nabuh bendhe kaping 3 pisan dandan pindho nglumpuk ping 3 kabodholake. Nuningke dateng srika amit madal pasrah aja kaya bocah cilik budal dina iki Swatama. Benjing bidal kumuro saking paseban Jawi gung ingkang Balakuswa Habra busananira lir surya wedalira harsa madangi jagat Yo bebudalan Sata Kurawa.
wadya bala sida suara
Mosok wis goro-goro iki ora. Ora. Iki sing untuk lakon. Lah kok wis metu apa ora kuat no? Oh, musik. Ngisik. Kang piye? Sajake kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Masalahe ngopo lho? Sawangen. Ana gendera kumlebet ing akasa. Kae sawangen. Ana gendera warnane abang. Ana gambare ndas Banaspati. Tak tuwapuk cangkemmu. Kae wadyabala saka negara Ngastina. Elahane. Arep nyandi? Arep rene. Goleki sapa lho masalahe? Goleki aku piye to iki? Masalahe opo goleki kowe ngono lho. Sajake ora narimakake ya to nalika ana Stinggil Dwarawati. Sinuwun Mandura nalika tak uman-uman satemah kongkonan karo para Sata Kurawa. Arep ngeroyok aku iki piye, Kang? Lho, apane sing piye? Lho, kowe iki piye to? Arep sektiya njara langit, arep sektiya model piye? Yen wong siji musuh wong pirang-pirange mesti bakale kentekan tenaga. Wekasane aku iki mengko bakale mati, Gong. Yen aku iki mengko mati piye? Dikubur. Iki mbok ngekeki solusi ngono lho, jalan keluar ngono dak. Lah nyatane ya arep piye? Ora ning ngono. Tanggunganku iki isih akeh. Utang bank ngono piye? Ora. Ngene iki aku malih kelingan karo wong Kendali Sada sing jenenge si Anoman. Anoman kethek putih? Heeh. Mbiyen tau kandha nyang aku truk, besok yen aku mulya aja kuwatir. Aku Anoman ora bakal lali marang lelabuhan. Heeh. Saking gedene lelabuhanmu menyang aku truk Seksenana. Sok sak wanci-wanci kowe kapeng kok ing Pancabaya. Aku sing bakal belani karo kowe. Engko kepepet-pepete kowe arep dipateni wong pirang-pirang, kowe ora usah nyeluk aku bakal teko dhewe. Sing ngomong ngono kuwi sapa? Anoman. Lah endi saiki? Lah ya kuwi. Nek nggur janji ae akeh tunggale, sing penting kuwi bukti lan nyatane, ngono. Ngerti ya aku diapusi Anoman kaya ngene. Oh, mbiyen jaman cilikane pas dadi isih munyuk tak gecek ndase tenan. Sapa? Anoman. Ngono. Heeh. Kamangka dheweke saiki pendhita ya to, ana ing Kendali Sada, wis ora wujuding satriya, ngono. Anoman saiki wis madheg dadi pendhita. Kamangka pendhita kuwi lati pakarti kudu nyawiji, ngono to. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Sabdane pandhita iki pindha Wikresna ingkang tumetes ana dlancang seta. Yakti datan kena den ilangi. Ngerti Anoman ngono nalika jaman monyet cek cilik, ya, pas cek jaman cemong. Bacok ndase. Sapa? Anoman. Mbok dadi menungso ki aja kakean ngrasani. Sik mulat sari ora ngrasa wani lho, Mas. Anyel kok. Tanpa lelabane Petruk, Anoman ki ora iso sukses kaya saiki, Isane kok nggur nyangkem tok, bacok ndase. Sapa kuwi? Anoman. Ngerti lek kedadiane kaya ngene to? Anoman cilikane nalika cek jaman cemong kepruk ndase, mudyar bablas nyawane. Sapa? Anoman. Sembah sumungkem bekti kula katur. Ya wis ndak tampa. Weh edan tenan Petruk iki. Wis truk. Truke. Enek dompet jiglok ning guri iki dompete sapa? Ayo genah nggonaku. Wah. Aduh. Pun dangu napa? Mesti kok ngene senengane teko kok ndadak ngene ya ora omong-omong setan iki kowe iki. Lah kowe tak kedhepi ora krasa. Hawe nganggo kacamata ireng sapa sing weruh. Truk. Dalem, truk.
Dalem. Maju. Enten apa? Wong kaya kowe iki besok nek mati sing bosok cangkeme sik mudar kowe, Tru. Liyane ra bosok sing bosok cangkeme lara lho kuwi kerih. Lah tak kira meng kowe ngaturni sembah pangabekti meng tak kira kanggo aku. Edan piye padha kerene kok ngaturni sembah iki lho. Wah, dong ngene iki piye, Jal? Ana bebaya apa? Ana sambiyekala apa sing nekani marang kowe Petruk kantong bolong? Nyuwun pangayoman, Ndara. Rasane uripe kaya nyangga bumi, Deng. Ana apa? Apa jane nangis sak diserat dhewe. Ana perkara apa? Ngenten, kula menika dinuta kalian bapakne Semar. Heeh. Nggih menika ken ngrabekke Bapak Semar gadah kagungan anak pupon, anak angkat sing jenenge Bambang Senet. Ah banjur Sinuwun Ndorowati ugi sak menika ring palenggan sak mangke ugi kagungan anak pupon wedok sing jenenge nggih menika Endang Lara Temon. Gelising kandha ring sing crita, kakekne Semar ngongkon truk lamarna ki Bambang Senet. Wis diwasa wis ngancik wayahe palakrama. Ora ana wong manudya sing nyenggol intine jejantung kejaba mung Putri Ndorowati anak pupone Sri Prabu Bathara Kresna ya kuwi si Endang Lara Temon. banjure. Lah, tinemune jebul setelah saya sowan ke Ndorowati, ternyata ada tamu lain selain saya. Wah. Sapa kuwi? Mboten wonten sanes nggih menika Nata Mandura Prabu Boledawa. Baladewa kok Boledawa. Nggih, Ndara Baladewa. Ternyata Ndara Baladewa nggih nunggal karep kate kekarepane Petruk. Sinuwun Mandura ugi kepengin nglamar ngebun-ngebun ngisuk ang Jawa sonten nglamarke kagem putra Ngastina Atmajendra Ngastina nggih punika pun Raden Lesmana Mandra Kumara. Nah, wakasane geger kula bantah kali Prabu Baladewa. Prabu Baladewa nek ngelokne Petruk kanthi entek amek kurang golek kula dikire-kireke dimelarat-melaratke. Satemah Prabu Baladewa nantang geger perkara metu ning alun-alun. Nek musuh Prabu Baladewa napa itu ndak masalah, gitu. Ning jenengan sawang nika. Prabu Baladewa nggawa bala segelar sepapan, nggih menika para Kurawa saking negara Ngastina sing pun komplit sak gegamane. Arep Pak Petruk ki kendel karo Prabu Baladewa nek musuhe ngejak bola pirang-pirang. Wis ora tang gilani malah nangis kaya ngono kuwi. Kula nggih wis mboten kuat suwe-suwe kentekan tenaga mila kula nyuwun pengayoman. Kowe njaluk bantuan yang aku. Nggih. Ya tak bantu ning ana syarate. Syarate napa? Kula bantu kula nyuwun nyamung jenengan kalahne Kurawa. Mengke Prabu Baladewa sing ngurusi kula. Ngono. Nggih. Kurawa sampeyan singkirke sik. Mengke nek Prabu Baladewa sing maju, ampun jenengan. Petruk mawon sing maju. Ya. Ning aku duwe syarat kanggo tumbuk lakoni. Lho, syarate napa bantu kanggo syarat? Sing nantang kudu kowe. Sing nantang? Heeh, sing duwe perkara kowe kok. Mengko yen wis tibaning padha para Kurawa arep ngeroyok kowe Anoman sing bantu. Kok kadung tak tantangne sampean mlayu. Ora, aku ning ngurimu. Tenan lho ya? Iya ya. Sing nantangne kula. Ya. Nek wis Kurawa arep ngantem, Anoman sing bakal jumangkah, Anoman sing bakal kurembyah. Wah, oke. Nek ngene lho, buang kendel Petruk. Nantang tok sing tandang gawe kono. Piye? Kowe ora kendel piye? Kula tantake mengke sing tumandang Paduka Raden Roman. Ya, tak tantange Kurawa.
Reda mawur mangawur orahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tata kadya butula wara panjriting turang gesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sebit dalah ya iki sing tak goleki wong pedak pedaraan loro saudon telu saurupan gedibal 17 Petruk kantong bolong ngenyak karo aku kowe Bambang Aswatama saka tembung Aswa Suta utama Aswa jaran Suta anak utama apik kuwi anake jaran sing apik ayo kowe yo arep nglamar Endang Lorotemon kowe mulya kowe mulya aja ganggu gawe sing entuk rabi karo Endang Lorotemon Putri Dwarawati kuwi ora ana liya kejaba mung Atma Jendra Ngastina ya kuwi Raden Lesmana Mandra Kumara tidak bisa arepe apa sing mutus iki Ndara Dwarawati sinuwun Prabu Kresna sing mutus iki kana lah kok dapurmu melu-melu ora usah melu caleng boloten kebolatengen kabeh iki kari nampa dawuh ora usah kakean bebangal kowe gelem mulih ora yen ora gelem mulih kelakon tak lokke sak dosamu kowe apa ora wedi karo Swatama ora wedi masane apa wajah itu fisabilillah wa anfusikum wong sing perang ngluhurke agamane Gusti Allah bakal entuk swarga tunda sanga ngerti ora kowe artine ora ngerti pakanmu wak gilek kok wani karo aku entek wedine kari wanine masane apa wani ana Petruk man kowe engko mlayu ora aja mlayu man ora aku ning kene nyapa gremeng-gremeng apa masane apa Petruk masane nantang karo Petruk kantong bolong kowe apa kowe ora wedi musuh karo barisan segelar sepapan sing wis sikep ing gegamane ngayuda Kurawa siap ngeroyok dapurmu alah kudrate manusa iki ora perkara jumlahe yen Petruk mbelani bener Petruk bakal entuk kamenangan anggep apa Kurawa kon maju 1000 bareng maju 100 bareng ambrus mangsane apa man kowe engko mlayu ora aja mlayu ora gremang apa anak jiarane tungkak bongko kowe kok ayo weh lah dalah ngemping loro ngincah pati mereka tatal ngerajawu kelakon mati dari aku kelakon tibane tangannya Anoman mati kowe ya si panunggul paten nono panunggul apa dosane dosa ngunggule sasama aja tindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber
miber panonku pating kalebyur. Layak to layak Petruk gembelo ndase. Tinemune jebul didekeng karo munyuk putih Anoman. Apa Abamaswatama? Anoman. Ora usah melu-melu perkara iki kowe ngubak-ubak Bayu Bending. Kowe kethek tuwek elek meh matek. Mulya ana Kendari Sada. Petruk tak patenane. Ora usah goleki Petruk. Anoman kang bakal bebelo marang Petruk kantong bolong edan. Kowe sing tegese dadi pepalange Ngaswatama, dadi pepalange Atmajendra Ngastina Lesmana Mandra Kumara anggone bakal dedaupan karo Endang Laratemon. Aku ora ngurusi dedaupane Endang Laratemon karo sapa wae ning yen kowe arep mateni Petruk musuhe Anoman, mergo Petruk wis akeh gedhe lelabuhane marang Anoman. Edan. Wani karo Satama sing tak wedeni apamu. Legan golek momongan puk punuk golek pacangan marangi tatal ngrajawu. Ora ilang tak ketewet tebat damel saga bejo takon dosa kowe. Tandang Manoman. Minggat Anoman. Ya, durung kalah aku.
ha et ha a et a oh et oh et a et oh et a o e ho a wale a hey a o a sowan taman Sinta dijak mulih. Ora ana tandingmu Kejawa Karto almo. Maju ngecak pirang adeni. Hit ho ha. Hit ho. Ambruk kowe, rambruk derajat apa jentuske watu bongkong kowe. Hit ho ha. Hit oi, ayo. Kilo wonge. Karto Marmo. Pilo wonge. Oh. Ya. Oh, ayah. Oh, lo. Mati aku. Ayahku tahu. Ha. Oh, aet au. Ayah. Oh, aet. Tiban godo ngrempul kowe.
hi ho ha hit ho ait aja minggat ho ha hey ha oh hey ha we ait oh siji ora marem loro bojo yo ngono siji ora marem nek aku bakal siji ya. Hota, ho. Ho, hi, ho. Us. Hoi, hey, wo, hey. Hei, weh, pokoknya di. Weh, aja mbok penekan. Hut. Ho, ha. He. Hei. Weh. Hei. Mutiar we. Hit. Ketutan blonggot. Loh. Oh. Keparat sing kurang tata wani tanding kelapan mami Jayeng palu gonsa yati
katokno budinira sira mesti bakal lale Malane ngerak leketeking jagat gelah-geleng bumpan supaning jajelat sukerdaning bawana. Layak Petruk gembil sak kenteng sirahe jebul munyuk putih sing ana mburine. Ayo Jaya Jatra, maju yen kepengin tak lokke sak dosamu. Tincung kerat. Mas Badaran iki. Ya. Hei. Amro. Hei. Junjung. Hei. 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 Hei.
kukur agraning arga Puruh gurnita kagiri-giri Ketiwasan ger, ketiwasan. Ketiwasan pripun? Para Kurawa dadal barisanipun. Babar pisan ora gondro sepiro. Petruk sing bantu sinten mawon? Dipun bantu kalian Wanara Seta. Kethekku Sika Putih Anoman. Nek mung Petruk mawon kula kinten Kurawa iso merantasi gawe ning tinemune jebul sing ndekengi mantan Gembong Sula Girisi Senggana ya si Anoman. Nganti murat marit barisanipun para Kurawa sinuwun yen Anoman melu tak patel pisan. Narpati tuwenare swara Kresna kalanggung ing tresnanira ing Kaka Prabu piye Kresna Petruk ngados pundi sinuwun dina sakmengko wis ana trontong-trontong pepadang tumrap lakon iki piye Kresna inggih Prabu kula sampun andangu putri kula pun endang lara temon mboten ngemungaken negari Ngastina lan saking Karang Kadempel. Sinten kemawon saged amboyong anak kula putri pun endang lara temon menawi saged mujuti ingkang dipun wastani tontonan swarga gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru. Gedhang Mas Cindhe Parijata Kencana manten lanang didandani Widodara manten wedok dandani Widodari. Lan manten lanang anggenipun ngiring dhateng Dwarawati kedati nitian kreta kencana ingkang tinarik kuda raseksa. Lho. Musik. Kuwi nak meh padha jebles karo rabine si Permadi karo si Bratajaya to kuwi. Nun inggih. Sumangga kula aturi dawuh dhateng para Kurawa menawi saged mujuti punika sedaya si Endang lara temen dadi jodhone si Lesmana Mandra Kumara Prabu. Senarata mretarata mudamning upama titi tetep dadi pangumbane madya tentreming ati Paduka pranyata Nalendra ingkang wicaksana ketitik paring pepadang tanpa botsih utawi bot sisih kabeh kudu dirangkul padha Petruk kabeh kudu dirangkul padha wis matura kelawan wong tuamu Semar Badranaya kelawan adimu si Bambang Senet. Yen pancen si Bambang Senet jodhone si Endang lara temen tartamtu dewa ora bakal kurang anggone bakal paring jalaran Petruk. Inggih ngestaken dawuh Sinuwun.
Sarat langening kalang yon aglar pandamundar. Oh, tinon lir kekonang. Surem sorote tan padang kasor lan pajaring. Purnameng gegono. Dasare mangsa katiga. Katone kahanane negara Ndrawati lagi lena ing kaprayitnan. Iki bakal dadi dalan nggonku bakal bisa mondhong nyimot pujaning ati si Endang Lara Temon. Ngenteni madya ratri utawa tengah wengi, si deming swasana bakal tak colong si Lara Temon dadi bojone Yaksodra Kangsa Ratu ing negara Arga Bentar. Kencang resang maweh gandrung resang maweh gandrung sabarang kadulu uger moyak mayik resang ari sumitra ing begeng begegek ugek sadulita melemel kaya dene ngenteni sileming malawa gabus kumambanging watu item anggonku nganti-nganti kang sarta angen-tuwan anakku Petruk kantong bolong iki wis teka marak mangarsa ana ing Karang Kadempel. Piye Petruk? Kabar kawusanane anggonmu marak ana ing Praja Ndrawati. Antuk gawe apa ora, Truk? Nganturi ketewasan Rama. Sowan kula wonten ing Ndrawati tinempun jebul sesarengan kalian Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Mangkono, nggih. Lah banjur Prabu Baladewa nggih ngebun-ngebun esuk anjejawas wonten badhe nglamaraken nglamar Endang Lara Temon kagem Srana Jatukrama Atmajendra Negara Ngastina ningkih Raden Lesmana Mandura Kumara. Satemah dados panca bakah pungkasaning lelakon Prabu Kresna paring keputusan meninggih punika sinten mawon saged Anjatukrama wujudipun Endang Lara Temon menawi saged wujudipun syarat sarana. Banjur syarat saranane apa Petruk Mara Gage kandhakna marang aku bapakmu Semar. Syarat saranane inggih punika Kanjeng Rama. Tontonan swarga gamelan Lokananta kayu kelebu Dewa Ndaru gedhang Mas Cindhe Parijata Kencana. Manten lanang didandani Widodara, manten wedok didandani Widodari. Lan manten lanang anggenipun ngiring dhateng Ndrawati kedah tinitian kreta kencana ingkang tinarik kuda raseksa Kanjeng Rama. Kae sapa? Petrek-petrek. Kaya arep rawuh ana ing Sudung Karang Kadempel. Sumenya sawetara Petruk.
Monggo Ndara. Dikra tandang resang bayu siwi ore tunggul manembah anglir boyo kontap ing layak jagune padha tarung prenjake padha ganter tinemunipun jebul bendara kula madukara dalah Ndara kula njadi pati ingkang rawuh wonten sudung kula tanpa kabar. Saderengipun wonten perlu menapa lho Ndara sajak saking lekering netra jaiting wimba kang sarta kecelaping guwaya kok kados wonten gembolaning perkawis ingkang kineker. Kakang Semar, aku sarimbit kelawan Kakang Bimasena. Marak ana ing sudungmu karang kadempel aku mung bakal nakonake marang jeneng sira Kyai. Tanglet babakanmu napa Ndara? Ah, Semar. Aku iki jane Werkudara lan Janaka iki mbok anggep apamu. Pripun to? Kok ndadak takon ngono barang ki? Panjenengan kekalih menika inggih bendara kula. Bendara kula para Pandhawa. Nanging kenang apa yen pancen aku kelawan Kakang Bimasena kok anggap dadi bendaramu. Kenang apa kok jeneng sira Kyai Semar arep duwe gawe mantu ora kabar-kabar marang bendarane. Ha. Semareka den mrayitna esmunira ririh eka balik Titiyani gandayani trisanya pranama sasi ngaturaken sedaya kalepatan kula Ndara awit kathah jejibahan ingkang sumampir pundhake Semar kiwa kang sarta tengen ngantos kula lepya paring pawarta dumateng jengandika bendara kula Raden Janaka kaliyan Raden Wijasena. Anakmu sapa sing bakal rabi? Bambang Senet, anak kula Pupon. Bakal ngayunake anak pupone Ndara Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang asesilih endang lara temon. Wis antuk gawe apa durung? Dereng. Awit sinuwun Dwarawati paring syarat sarana sinten kemawon saged mboyong endang lara temon menawi saged wujudipun tontonan swarga gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru. Gedang Mas Sindhe Parijata Kencana manten lanang didandani widodara manten wedok didandani widodari. Manten lanang anggenipun ngiring dhateng Dwarawati kedah tinitian kreta kencana ingkang tinarik kuda raseksa. Yo yen pancen kaya mangkono Kyai, aku sing bakal goleke kabeh syarat sarana kuwi mau. Ya kuwi wujute tontonan swarga gamelan Lokananta sak piturute bakal Janaka kang sago golekake merga wis akeh lelabuhanmu marang para Pandhawa. Werkudara kang bakal goleke wujude kreta kencana kang tinarik kuda raseksa. Njenengan napa ngertos papane kreta kencana kala wau? Aku ngerti. Kreta kencana sing tinarik kuda raseksa menawa tilas tumpakane Prabu Dasamuka. Saiki diopeni Bisawarna. Bisawarna MC mau sore. Bisawarna anake Gunawan. Inggih ngaturaken panuwun wis ora usah ndadakaken gunem kang tanpa gunaku kelawan Kakang Bimasena kang bakal budidaya Kyai.
Ora padha mirah ingsun Prihatin was pokong micil tubuh dahat tanpa karya sangkang rinamakan Gusti Janaka kang petrek-petrek sowan munggah marang Kayewangan ana parigawe apa Dananjaya? Duh Pukulun, dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula anyebataken menapa ingkang dados ancas kula? Sejatinipun Paduka Pukulun Bathara Guru sampun mangertosi menapa ingkang dados sedyanipun Dananjaya. Ya, pancen bener. Sejatine kandhaku mau mung kanggo pambukaning kandha Dananjaya. Jeneng sira munggah marang Kayewangan ya kuwi goleke serah-serahan wujuding temanten, ya kuwi wujuding tontonan swarga gamelan Lokananta kayu kelepu Dewandaru Gedhang Masindi, Parijata Kencana, manten lanang didandani widodara, manten wedok didandani widodari. Kanggo mantene anake Semar Badranaya Kupon ya kuwi Bambang Senet kelawan Putri Ndwarawati Endang Lara Temon. Ya kabeh bakal sun sembadani krana Kakang Semar kuwi ya isih sedulur ulun pribadi. Kareben Bathara Indra sing amboyong wujude gamelan Lokananta lan Kamajaya Kamaratih kang bakal ndandani temanten sakarone ngestakaken dawuh ngaturaken panuwun Pukulun. Adrialino kang maradi mring kautaman menawi mboten sisih pandulu kula menika Satranja Dipati Raden Bimasena. Iya Wiswarna. Wonten wigatos ingkang pundi Raden? Ngene. Aku bakal nyilih wujuding kreta kencana kang tinarik kuda raseksa tilas tumpahane Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka biyen. Apa isih ana? Tasih wonten Raden, tak nggo serah-serahan mantene anake Kyai Semar Badranaya Bambang Senet. Nuwun inggih, sumangga kula aturi amboyong wujudipun kreta kencana kala wau. Pira probeyane kandha? Pira dhuwit sewane? Pun mboten usah ngagem ngaten niku. Maten sedaya kagem kabecikan, kula ikhlas lahir terusing batin. Ya, enggal sawigakna wadya balamu kon ngirik wujude kreta kencana kang tinarik kuda raseksa kuwi mau. Sendika dawuh Raden.
Oi. Oi. Ah. Iki pujaan ati kowe ndang lara temon sing tak temoni lumantar pangimpene Prabu Yaksa Durgangsa. Wong iki nek dasare ayu ki turu mangap panggah ketok ayu. Lambene mangap. Kudu njejeli gedang goreng aku. Turu melumah jarike nyingkap pupune baya. Kaya wong Korea. Cantikku, manisku, senukku. Baya. Wong lanang iki nek wis terus jarik nyingkap pikirane kon ndi tak poyongane ngarekku pentar. Ndara mati kelangan gedhen-gedhen dadi atur sinuwun Ndara mati. Larata saking godha sakura kula yen tanam utusa sang Sri ing samu barange sampun samapta ing gati sawega ing diri sedaya serah-serahan sampun komplit Ndara wujudipun kereta sampun samapta gamelan Lokananta sampun munya wonten ing awang-awang. Ya. Kyai pancen wis dadi jodhone Bambang Senet. Kelawan si Endang Lara pun geger njawi. Bocah mban mlayu-mlayu ana apa? Ndara mati kelangan gedhen-gedhen wonten durat mokok yen pancen nyolong bondo donya pasrahna marang maling kuwi mau mboten bondo donya ingkang dipun cidra lho lah banjur putri anak pupon Penduka Endang Lara Temon ical saking patenggan kraton negari Ndarawati Bambang Senet kanggo neter ketrimaning urip upadinen oyakan sapa sing mani nyidra Endang Lara Temon. Samlengos kuwi kelakon wis mapan ning arga bentar madhepa sedhela Endang Lara Temon kuwi dadi bojoku aku wegah aku mau karo kowe rupamu kaya barongan kowe ora gelem karo aku ndak mau aku ora gelem kelak ruda parepeksa. Ayuh Baskara titi mangsa
Bambang Senet kageget kalian siungipun Prabu Yaksa Durgangsa. Bambang Senet badar sejatining wujud satriya Plangkawati Raden Abimanyu. Endang lara temon badar sejatining wujud Siti Sendari. Endang lara temon dadi garwaku Siti Sendari. Bambang Senet dadi Pangeran Abimanyu. Wong lanang kok lunga terus ae. Apa ora ngerti wong wedok ki nek ditinggal seminggu punjul, wong wedok ditinggal bocah lanang seminggu pungkul kuwi. Rasane gatel kabeh ning awak. Masane apa? Aja nyalahne aku nek aku sok dikeloni ning kos-kosan. Aja ngono to, aja ngono ta. Aku ki ngudi ilmu ngudi kawruh mapan ana ing Karang Kadempel nggone Kyai Semar Badranaya. Wis. Isuk ora entuk yang-yangan. Hah? Mikir iso ngrampungi gawe ora? Prabu Yaksa Durgangsa nek ora dicelukke karo wong siji iki ora iso rampung perkarane. Ada apa ya? Yaine kok wis metu. Yaine iki penak-penake metu lho, Mar. Penak metu. Wah, ning pilingan mak piar. Dudu kowe sing tak celuk. Lah sapa? Wanara Seta Kendali Sada Anoman. Dene man. Anoman meo wis tak celuk. Yaksa Durgangsa kae musuhmu, musuh lawasmu, musuh bebuyutanmu. Rampungno Anoman. Anoman, kethek putih aja melu-melu. Aku ngerti sejatine kowe. Adalah gagar wigar tanpa karya anggonku ngorak-arik tanah Jawa ya aku saiki kalah taun ngarep yen wong kene imane padha bengkong tak goro-godo maneh. Sing kandha ring kesing carita Raden Abimanyu dalasan Siti Sendari nampi kanugrahan saking Jawata saking Kayangan Suralaya nenggih pukulun Bathara Guru wujuding wahyu jodho wahyuning bebrayan wahyuning kamulyan. Kurawa prajurit witing kelapa cepakno
Biar digempur para Pandhawa. Lakon tak cicil Bratayuda maju kepara ngarsa legaring atiku. Rangsang mati kowe. Mati dening Kartomarma. Purwa Madyawasana sampun kababar kanthi cetha wahyu kamulyan sampun paripurna Raden. Iya Kyai Semar aku nyekseni mugi-mugi ingkang becik kenging damel patuladan kang ala kagilesa anut lakuning jaman. Mugi-mugi pinanganten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah menawi kula nggelar Ringgit Purwa sedalu menika wonten tindak sak pecak tembung sak kecap ingkang boten meranani penggalih Semar sak rombongan yunang gunging samudra pangaksami. Tutupe ngatur billahi taufik walhidayah waridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.